silireng sami rono hamre sakar gadung kongaskot tanyo kan nyebut bahas semua yang berhenti.
sang Maha Agung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'du. Wonten pangarsanipun sesepuh menika sepuh dhumateng watu kodhok niki ingkang tansah kawula hormati. Wonten pangarsanipun bapa panitia penyelenggara pentas seni kodhok ingkang wonten ing dhusun watu kodhok niki ingkang tansah kawula hormati. Sumrambah dhumateng para pamrikta sutresna budaya ingkang tansah kinateting manah. Ingkang sepidah kawula tansah pujak mentaos puja puji dalam syukur wonten ngayunan dalem Gusti ingkang Maha Agung. Dene-dene wonten dalem menika kawula sakadang saking paguyuban kesenian kudu kepang turangga bakti manunggal dusun Ngadidana waket sowan. Minangkani punapa ingkang dados pamundhutipun bapa panitia penyelenggara pentas wonten ing dusun Watu Kodhok mriki. Kan di pisauan kaulah sangat dan saking dusun Ngadidana tumuju dusun Watu Kodhok mriki boten manggih dengan tunggal punapa pramila kasukuran menika kawula ikrarakan kanthi alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun kawula teng mriki talangan terus saking dusun Ngadidana nyuwunaken sewu ageng samudra pangertapi ingkang tanpa pepindhan mobile wonten ing dalem mangke. Agenipun kawula sakadah derek paring lelipur utawi derek paring beksa wonten ing papan mriki kanthi kekirangan pramila sami mriku kawula tansah nyuwunaken sewu ageng samudra pangarsami ingkang tanpa pepindhan kados mekaten ingkang dados pamutep saking kawula gegandheng kadal sampun sawetawis dalu lan para pambeksa sampun rampung anggenipun tata busana pramila adicara beksa kudha kepang masal putra saking dusun Ngadidana badhe kawiwitan. Saking kawula cekapaken semanten sugeng amirsani atos paripurna beksa wonten ing wekdal samangke. Nuwun nuwun nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Thank you.
Thank you.
kon wangun rono nyawiji rata nunggaling karya tatya jiyapa apa mawertiwa Thank you.
Thank you.
Sampai jumpa di video selanjutnya.